Ya jawaran kaya sita caka wiji. Yo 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 yo. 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 Putra Muda Budaya. Danang Pro Audio Sound System. Sajose Mas. Ada mami neng. Ya. Oh ya. Eh. Yo. Oh ya. Oh yo. Gawe rantas malang putu. Rapes tuntas kola mangkok.
sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati menjadi riang. Eo, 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 Saya ini sedang menari. menari, Saya ini sedang menari. menari. Tari putri si kuda kembang, tari putri si kuda kembang, bikin hati menjadi riang. Ya iyo, ya iyo. Ya iyo, iya iyo. Ing wayah esuk jagone loro. Rame swara. Batik kabloro. Senange sedulur tari. Bebarengan padha nadu pari. Srengenge kudan kulon parani, Kulon parani. manuke ngoceh ana wit-witan. Wit-witan. Pating cecuwe seneng atine, Ae katon asih jonyosa isine. jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima Bojonegoro, Simpang Lima kota Semarang. Ayo kota podo berjuang, ayo kota podo berjuang, kanggo bangun Lapunegoro, kanggo bangun Lapunegoro. Yo yo yo. Ohoi, lo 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 lo. Putra Muda Budaya. Danang Pro Audio Sound System. Woi nak lo, Sumangga ing yuda sang satriya tama, netepi ingkang sumpah prajurit, ngangge bela bangsa, bela tahe nyawa rakyat, rata-rata kusumane bangsa. Yo, yo. Oh.
Danang Pro Audio Sound System. Masuk Mas Danang. Oh ya. Oh ya, oke. Lolo ae lo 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 so lo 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 Oh ya. tak seket lo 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 so lo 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 satu seket ya Ya. lo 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 so lo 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 Ya. so lo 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 sayang sayang Ya. jadilane bodo-bodo yo Ya. Hei. Black user, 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 black user. Ja. Ja. Hei. Ja, oke, oh ja, oke, oh ja, oke, oh ja, oke, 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 ja, oke, oh ja, ja, oke, oh ja, nanti pulang atau nginep ya aoe yo ya aoe yo ya aoe yo Little body, little body. Apa kuwi? Mingkar mingku ring angkara Angkarana Garanada barati siwi Resmine
tumraping tanah Jawa ageme Kok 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 kok. Iya, Yuk jarane yuk. Sanjoto pantes kinarya tulodo ananging para ning satriya Bisa gayeng Pak Pur. Ayo omong terang. Terterang udane. Nah, iya. Ya Mas langsung Mas kerontoknya Mas, Bandung Selatan. Terang lampune oke kok. Ayo Del. Ayo, putra muda budaya Lodeh, no punya utang mah danang pradesan sistem,
Biasanya Mas Ari bisa ndak rene. Kayak lagi ngerias kok. Oh, ya usah ketemu ngono kuwi. Bandung Selatan di waktu